Joko pikan joka putih karep kakang urip ing kadya ngapunten dening Dewa Bathara sang laku pemasan kadya sang bapak sang Trangga rukun sari ayo ngono Yo
kasubakan jiwa kasari kula panjenengan sak teman-teman jenenganipun para pemuda sesepuh pinusuh ingkang pangastuti dumateng pemayangan kautan ingkang patus pinuti agaripun kula saha jenengan sak maudha mugi agaripun daluan berkah dening ingkang kersa saking bumi mugi ingkang berkah saking bumi kang dumadi mugi anggenipun atur foto secaci tansah tinapio mugi anggenipun pagelaran agung Jaranatro Gorokun Sari kadipun padekani dening Bapak Dawir Diperwiryo tansah perkara lumampahipun sagota kinabel teguh slamet rahayu Kodon buatan berkat bangkin asih ingkang ningali pagelaran agung Sri Jaranatro Rukun Sari kadipun padekani dening Bapak Dawir Diperwiryo Prima Bangsa Permansa Pangut Gotong Dedaran dening Sudoyo kaki dayak nyai dayak kaki among nyai among ingkang katon ingkang boten katon ingkang klimat ingkang boten agaripun kula taos jajaran wonten punggen ingkang katon ingkang boten katon ingkang madhepok wonten Tawarjo mriki khususipun mugi tansah tinampi agaripun kula taos jajaran sagota tinampi marang Gusti tinampi sedaya daya wonten ing Brapapat liwa panjenengan bumi ingkang wonten dusun mriki wontenipun pisang ayu kaya saged dening Wadi Merti Masami wonten kata pendhelur dening kaki bagedong lagi di kaki bagedong ilir kaki bagedong ilir kaki saudara tanu di kaki bagedong ilir sebangun bangka itu toyo mugi anggenipun kula panjenengan banyu sak kiwa kekayonan sak teklek sak suwe wonten katalipun Gusti Allah kang tansah paring ora pangapura kula sak kanca rencang Sri Jaranatro Gorokun Sari mugi-mugi tansah ayem tentrem boten wonten enten araru beda punapa desa papalu kula nuwun atur dhumateng sedaya ingkang hadir wonten punika sedayanipun Omara wonten ing dinten kali pekanan Basa Sasi taun Widu Jabur Kukurang Kodino ingkang sampun bawah wonten ing dinten punika wonten ing wulan punika wonten ing taun punika sageta anggenipun pagelaran agung ingkang madhepok wonten mriki sageta amargi perkara lumampah ingkang bola papan kembang Wijaya Kusuma perkara sak jodoh kiwa lawan tansah Gusti welas asih sinten kang delok sampeyan kepercayaan kang delok sampeyan kepercaya mugi para bakul kula dorake sedaya tansah pinaringa sumata ajiku Semar Putih Semar Ireng ingkang manggon sak pangudhepe wonten bakul sedaya kelawan tansah pinaringa Clarissa laris daganane Clarissa samudayane keselamatan tansah ada rezeki sretenan sebalune wontenipun bunceng kuwi ngompahaken pagelaran agung khususipun Gorokun Sari kang sampun katimbalan wonten griyanipun Bapak Setio Budi dalam lihat Wahyuni Kati kajanipun Tasyakuran Muhammad Niko Wahyu Setiawan ingkang madhepok wonten Tambarjo Klinggah Wabsi Limbo Blitar mugi sapi paripun ramake ingkang gadhahi kang perlu Bapak sak keluarga pinanggih rezeki kang linuwe oleh ingkang sampun bawa sak lebote griya mugi sak jawene griya sak sobo parane Bapak sak keluarga tansah pinanggih boten kantos sampar sadok kala-kala kang sampun dumawa sak lebeti sambut dayane go karbone Bapak sak keluarga mugi-mugi Gusti kang dumadi tansah ajakum anggenjok lakuning sak keluarga
ayam tentrem kota masyarakat arah gitu pura-pura kota kalau kalian semoga seserah hamba kita junjungan kita kanjeng Nabi Muhammad sakdarwa putranipun Umar Said Girangali ingkang dipun suwun sahabatipun sabenipun mugi-mugi sageta lumaber tansah ajakung samudayane Jaranatara Barukun Sari kang dipun pandhikani dening Bapak Jamir Dikorwiryo ugi ingkang bapak perlu Bapak Setyo Budi dalam Ibu Lian Wahyuni sageta ayam tentrem boten-boten enten arah rubido punapa laksokan yo bapak ning ayuning bawana wong wilahing semari bawana langgeng kekarepipun langgeng mugi samudayane tansah rahayu kang pinanggih pus Muka pada don dini pura kaki danya ugi bintang temati tasah pinabol tetap pinanggih rahayu sang tronggo rukun sari
Ini kalau